matur nuwun Pak Mudin, Ketua Abdul Wijaya, sugeng dalu, sugeng midhangake. Rawit bidal wonten Purjo. Lulu, salam kanggo Mas Rawit. Mas Partono Telemang Imbang sugeng midhangake. Mas Partono, selamat mendengarkan. Pak Roto Sumengko kirim gede toca Bu RT. Oh iya kagak Bu RT Sumengko bing jaga pinagan kalan Nyomargo Laras. Pak RT Sumengko matur nuwun. Mas Nunut Aminuddin mat malam mendengarkan. Linda Caca wonten Kendayaan Medoro Sungdalu sugeng mirsani lewat live streaming. Semangat Bapak. Oke, terima kasih. KG Bu Partiah yang wonten dalam Jati Raja Mangonan Kabu Jombang Jawa Timur ya. Sebisa mulai KG Bu Partiah kita wonten Jati Raja Mangonan Kabu Jombang. Cetak gawe ngono kok. Sebentar dulu Bu Partiah mat penonton. Pak Nopi Suwijan wonten Lemah Bang Ngasem Mabang Sungdalu sugeng mirsani liwat live streaming. Jane arek itu kemoro to Pak Nopi Suwijan matur nuwun. Mbah Poyo, Mbah Akule. Erang-erang sing lorek-lorek. Golek-golek irang-irang putih-putih, irang-irang asing putih-putih, kadung seneng ditinggal mulih. Irang-irang mas, irang-irang irang-irang ijo-ijo, irang-irang asing ijo-ijo, kadung seneng kok kaya ngono. Irang-irang
irang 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 dimana segarane ayo sing rukun nek nyambut gawe irang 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 ngetana belingon tresna tenan mesti kelakon irang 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 gotong royong nyambut gawe sing manis putra putriku nadyan lamun kelamun tanpa ukara piting tresno gones rojak beber ora oyai yen ditinggal piye polahe wis ngapusus ing griya manganti sira yen beling ulun apa setia ning kelakon rama wong asepikul lan bayem kabeh yen wis padha kumpul atine ayam kabeh salugune wong marti pikiran kerja neraki suwer suwer penake awak ayo dadi pikir